Ayo In. Endi wangi? Lagunya apa? Lagunya apa Mas? Sidorondo. In. Iya. Manen sangun teman kok oke. Oh iya. Sidorondo. Siapa nyanyi? Masa aku mabuk duit 1 seeling aku. Pak baruan ya. Mau Eko iki Hamid. Ayo Eko. Oh. Ayo Min, kada Min. Apu. Yo, Sidorondo. Apa? Tahu le? Tak tahu kok men tak kuat. Ayo goyang. Goyang, iso nyanyi. Saiki wis dadi rondo. Tanya piye kabeh mau wis kepacut Mas. Ibarat bubur ora bakal dadi sejono. Ora keton ikut tanpa komo. Bojan selawase Wardi sedang berdansa Sing tak suwun sing gedhi. Ape iki ora perlu digetuni janjimu biyen aku sanggup ngenteni. Uga dadi jedone ora kena prane
Sampai subuh. Karcis. Karcis di Mas, nggak sampai subuh nanggap wayang Mas. Di sangune. Oh iki sangu. Sangu